sejo durung sunat. Oh ya ora sejo durung sunat to. Oh senengane. Oh ya aku ora bakalan aneh-aneh. Kayak penonton dalange kok edan to, Jon. Asho. Ah. Hu. Hu. Sing awan sopo? Untuk sak aleman kae cedak Mas. Pengendake Mas. Terus Dwi Hatman. Mas, tuh. Mas Dwi Hatmanto. Dewen tipe karo aku. Bos, kanto swetane. Pak. Pas. Hu. Ha. Ha. Aku elak nyedot lah. Apa ya? Apa elak? Semangat iki semangat bengi iki. Luar Pas. biasa. Oh. Kowe kira kayak ngerti yo to? Suci. Ah. Hu. Enak ini. Pokoknya dalangan ngene musik penak. Ora percaya kok apa kabeh dielek. Sing guri. Iki dalan. Iki. Asik tenan. Ah.